Ya Allah. Iso nang WC lho wedhus gibas iki. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Semangat rek wong Gresik rek. Yo iki semangatnya iki terinspirasi karo Cak Suro, selalu mengikuti live Cak Suro, jadi tadi semangat. Alah apa kok ngikuti enggak nanti-nanti. Yo mengikuti dunia maya lo, menginspirasi. Jadi semangatnya luar biasa. Oh, memang kok iki sik ta sik warungmu kok warung delik iki kon iki dodolan sego apa dodolan keris? Botol lomong. Sampai serak suara. Wis dodol lomong lho sinden koyo Okta kon berarti. Nandi mami Okta nandi. Wis dadi lurah ta winginane iku san. Lurah ketoprak. Dadi opo ayar itu. Kadang-kadang dadi jin bareng kok. Nek delok live Gresik alun-alun, belakangi rumah dinas Pak Bupati. Loh, sampean bupati ini berarti. Ngene lho Cak Suro. Omahku iku singkur-singkuran ambek rumah dinas ya Pak Bupati Gresik. Jadi aku tinggal di rumah dinas. Lah iya sampean piye? Warung. Alun-alun di alun-alune buka warung. Ya apa sih wong iki ngomong bingungi wong iki. CC. Aku tinggal di Jalan Pahlawan. Rumahku belakangnya rumah dinas Pak Bupati singkur-singkuran tembok. Lho. Berarti pahlawane disengkur karo tembok. Yo. Lah rumah dinas nang ndi? Ya sebelahku. Buri kono. Aku tinggal di rumah. Apa buri kono apa maksudnya karo aku? Bupati nang buri, nang toilet bupati e. Ya Cak Suro. Riko aku pancene wis salah wis temen kok garai meteng kaku wae. Lho, meteng kok iso dikaku goblok dilemesno dioperasi kan kok. Iki kate sesar ta ya apa? Ya Allah Gusti. Iki suaraku entek kok tambah entek iki. Lho ya apa sing ngentekno Pak Bupati suarane? Ya apa sih? Ya apa Bu? Omahe malu jak nang ndi? Jalan Pahlawan. Pahlawan Di iki Jalan Pahlawan Gang 1. Itu pahlawan nak mati sih Mbak. Kok pahlawan jalan-jalan iku mau ya apa iku lak medeni wong. sulit diungkapkan dengan kata-kata. Kowe ane iki gak iso ngomong-ngomong bahasa ngene gak iso. Kok bahasa isyarat kowe ane iki. Loh, bahasa kok adik kata-kata ya apa sih maksudnya? Adik diungkapno. Wong iki bingung aja akeh ta lek ngomong. Lho jarane pahlawane buka warung ngono. Yo iya ketoke. Enggak ngono ya apa iki? Omaku iku Cak, area alun-alun. Wis. Oh. Alamatnya iku Jalan Pahlawan, Gang 1 nomor 3. Aku buka warung Cak Suro. Lah iya warunge iku nang areae Pahlawan. Terus yang buka sapa? Buka Sogol. Lho lah sing marung. Aku kok tertengku kaku. Margi Subhanallah Cak Suro. Betengku lo kaku. Ulek kena Mbak Cak Suro iku. Ya pancene njaluk diulek iki. Wis repot nek ketemu padha Surabaya iki. Aku iki kelahiran Surabaya, Cak. Padha Cak, lupa Jaya omahku, Cak.
Lho, awakmu iso lahir ambek ulek-ulek ya apa mesti? Biar Wis iki. ketemu aku Cak. Tuh. Kowe ae ngomong pesen sego iki lho sih. Nanti siang jangan lupa penyetan lombok telu gak atik terasi aja akake oke. Carane menyat iku didek karo sikil. Yo lak penyet sih jenenge penyet itu kan didek karo sikil penyet, kena mobil penyet. Itu jenenge makanan. Makanan Gol. kecelakaan iku penyet. Apa gak apa-apa. Makanan kecelakaan gak apa-apa. Soalnya omaku sebelah puskesmas alun-alun. Iki tembok kene iki puskesmas alun-alun. Omaku ku diapit sebelah kanan puskesmas alun-alun, sebelah kiri sekolah TK Dharma Wanita, buriku rumah dinas ya Pak Bupati. Wes jelas. Berarti omamu loro kok dikon nang puskesmas. Ayo berarti omamu loro kok dikon nang puskesmas mau. Ya ampun. Tanggal tua iki wae bayar cicilan Iya, lo apa lali. sih ngomong di Lho. Saman dhewe omah kok tak gawa nang puskesmas cidek alun-alun ngono. Aku mimpi apa? Lho bendina diinfus. Harapan infus wong iki. Ya Lho, iso Allah. apa untumu coplok lho. Kok Ya Allah. jam 12 ya. Wayahe mangan jam 12 wong-wong. Yo, wayahe mangan jam 12. Isu mangan. Pak Arpan sih. Iku mau isu mangan sarapan sih. Kok mangan awan maneh. Dipangani Iki rek- bojone ya kok ngono iku. Isu-isu lho kok nang kono gak dipangani bojone ya. Berarti sampean bojone. Isu iku sarapan, ojo harapan. Harapan iku tiwas lesu. Yo lek harapan bis harapan jaya playune banter. Lek harapan tok ya lesu. Alah, apa sampean kok numpak bis bareng kate nang ndi? Oh, kate ngajak suro nang Surabaya. Eh. Wis Ya Allah, pirang tahun. Dadi Apa? bupati Gresik wis pirang tahun. Jadi bupati Gresik, lakare ta, ke bupati ketoprak. Lu mau ngomong aku nang bupati Gresik. Ya apa sih? Sik, Aku ngomong nang ya kediaman. iso kursi sampean gak ngomong sampean. Mau jarene nanggone apa jenenge aku iki nanggone Kabupaten Gresik kediaman. Dek sing diami kono sapa lek gak bupati? Ngene sih, bojoku iku lak kerja nanggone kelurahan. Aku gak takok bojomu. Lho sik ngomong asal usule, On Sik. bupati Gresik apa enggak? asal ini tak ceritani Riko iku Cak, tak ceritani Cak, Cak. Bupani. Ceritamu. Wah, iki ajene anu kok iki. Eh. Mas. Ajene Riko iku Cak. Jangan bung masak lodeh. Maksudnya, Jangan bung deh. jangan bung masak lodeh. Gak nyambung deh. Gak nyambung deh. Awakmu iku jangan lodeh dimasak, jangan bung. Ngerti artinya? Awakmu iku jangan lodeh dipangan, jangan bung. Ngerti artinya? Karepmu. Terus lanjut terus. Yo gak enak jangan bung nyamur-nyamur lodeh. Lambemu lambe apa? Loh, Yo paling enak iki. itu gawe sotil apa Cak, kok? Cak Suro. Iki ta. Iso nyanyi ya? Aku pasang sound.
Pasan songkat lho suaraku entek mari tanggapan. Tek suaraku. Apa sing ngentekno, Bu? Le. Iku karo mikrofon. Suara iso entek iku ya apa sih maksudnya kaya ngombe banyu wae. Dino ngamuk. Aku ki lek gak dodol sego, dodol swara Cak Juro. Aku iki ngamen Cak Silo. Lho kan sila untumu copot ngono. Juro. Apa kok sok sile, prosomu aku tahlilan nang. Ayo nang dibuka lah lek tahlilan. Ayo nang dibuka. Lho. Ya apa iki bupati Gresik kaya ngene. Nyerah aku. Lek bagatan iku ganti topik. Males ah bahasa iku, males. Lho topik Iku mau lho. topik Sri Mulat ta sapa? Astagfirullah. Si. Cak Suro. Sampeyan iku sampeyan iku asli wong ndi? Asli gak ono, aku campuran wis ana wae nyampur. Si. Bapak, Ibu, lek aku ngomong tiang pundi sampeyan kok nyautin tiang listrik. Kelahiran pundi? Sampeyan niku lurahku ah. Iki nggih KTP ya kon takoki wong endi bapak ibu barang kaya dokter gigi. Lho kan jenenge wong jenenge takon iku arane ono takon iku kan Sing jenengno perkenalan. sapa? Kok jeneng-jenenge sing jenengno sapa? Ya sing jenengno makne karo bapakne yo. Ana sapa sing jenengno? Makne karo bapakne yo. Ngomong sing jenenge iku mang apa? Lah sing jenengno sapa? Ya makne Riko karo bapakne Riko, jenengi Riko. Lah lek bapakne Riko karo makne Riko dijenengi karo Mbah Riko. Nah ngono iku. Aku jenengno dhewe kok. Jenengno dhewe lah karo Riko ku meletek langsung gedhe ngono langsung kos kakian ngono ta. Mari air. Aku iki difotokopi. Si. Fotokopi ku lho gek taun piro wis ono udah prasaku umure sampean iku lho wis tuwek, gak kira ono fotokopi jaman biyen. Baru lek aku lahir bareng Gajah Mada. Si. Lek iki Bagas Gajah Mada iki nang nggone Gresik ono sing spiral lho gajah iku. Gajah prematur. Duh. Ya apa kok gajah prematur bareng karo iki men. Wis gale ono sing sosial media. Gresik sing viral karo apa? Sik kacamatamu iku kok koyo sedotan ngono. Abang ngono. Meduro. Kok reng medureng kok. Kok reng meduro. Jadi meduro aja bengal bi seramira, ora bernemira aja. Kok niki ngomong apa ndasku malah ngelu. Mira. Dejak. Canda iku. Ngene lho Cak Suro. Rek Madura Dima. Ditong. Madura Dima ditong. Sik. Dima ditong. Oh, ora bisa ngocak Madura kok ngocak Balboi. Lho, kok tangi ding ya Dima ditong. Apa sih ngocak adik iya dia? Tangi ding nak kanak children, Dek. Aboh, derem ya re. Engko king kang kopeng setengel saking derem aja. Letak edep sekali. Waduh, aja ngomong akeh-akeh ndas kuruwet iki. Bang Arab mugene tak iya bener wah iki gajah prematur enak berapa iki wis iki lho Cak Suro iki lho ono gajah prematur prapatan wah iki berarti iki update iki wong diri kok Cak Gresik apa Surabaya Cak Lah apa maca iku arek-arek iku lho ngetik tok gak untuk diwaca
sing ngetik kono sing maca awak dhewe sik enake maca dhewe apa arek-arek iku. Ya Allah Gusti. Iki ngene iki ta. Enake ngene iki sarapan. Ya aku iki durung sarapan iki isu iki. Lho. Sarapan sego pecel iwak empal. Jare Madura. Ya apa sih kok sego pecel kaya wong Sik Nganjuk. ta. Se. Enake isu iku sarapan sego pecel iwak empal. Oke, tak tekakno. Iwak diuyel, Sik iki. iwak diuyel gak dipancal. Lho, kon kira numpak becak ta? Rap, kon kem. Iku tanggamu iki atas sono aku gak ngatasi aku mbawa yae. Ya Allah. Lho, iso nang WC lho wedhus gibas iki. Astagfirullahaladzim. Kok ana umat koyo ngene iki ya Allah Gusti, pangeran la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Gapleki akeh wong saiki gapleki